Aqui. Boten ngene nggih, boten kan. Sing nggih Bu Dimas. Oh, nggih. Nggih, gandul niku, Mas. Pot kodur
enten sing dados napa niku Mas? Bantanya salah petek wah. Ini yang ngomongin tanggal telu. Tanggal telu tutup ngono. Wah ayam pol aku. Kalau ini semua dadak. Ini gua nasi doko undur ini es dia nang. Nah, yo gue pasir deh, yo nungguin rau kayak lo, dia lumayan oke. Sesuk kok jiko laras itu mau maju terus disilir. Aku lah nebare bantak. Hulu, aku lah wes santai toh. Cuci panas tadi. Tidak panas toh. Kebatan ini Pak RT. Kebatan pasti dari. Kebatan yang di pojok kak. Ayo gue. Kalau pindah kene masih boleh. Nenek bilang nggak tidak lo. Ijo. Tidak wajah. Ayo nabe, nabe. Don gak direkam lah.
Lah ya kowe kuwi. Mana dapat? Wis pasir tok ngono. Pasir tok iki dayak to. Eh? Dayak to. Aku sing kopi napa? Andean nek nunggu di pantai dia gile. Eh? Kan
Nggih sak larus ini enten sak arep punjul dadan niku nggih.
Ajine mung ngene iki. Pesane tinggal sikit nggih ngeceki cacah ngono kok. Ap, do poso ora? Bani kok iso ngarep iki nek jarene. Hah? Nang poso. Nang gumis. Poso ora ya? Nang gumis. Senin Kamis. Engga iso sapa? Tembung mau. Lah ta opo gelo? Komentar ya. Kita siliran nggih madet nggih pasire nggih. Dinyak-nyak terus.
koin nek upama ngono. Upama seno pasire mangkat terus mah. Bantae gua ngene seno pindho terakhir gua pasir mah mate iki kono cah wolu lagi disitan terus. Ya ora iso kan genake kan. Ora iso mah tak delok iki piye ora iso. Ini lah paleni. Tinggal ngobrolmu. Mekor moal. Win jidetan jidet nang sikil apa ngono? Nang sikil. Iki ditempel jolo apa riyo iki? Jebakan apa jenenge kae warna? Ayo ngono ya. Terus lap malah sih. Hamora asem kok. Tegel. Asin tegel sing arep kuwi mau ketak kesampar. Tak ajak pinggang arep nang area. Raisan di pop barang ini kayu kecil kayu isang ini kan nanti gue ya mau asang manuk ya ayo ngelmu ini kan nanti ayo tanggal itu awas gara-gara suka terjemuk ke teak kakang ingin itu ke teak ya mati sama guys biasa kapa enak nah berat ya kapa ini tegak berana yang gue kok medalim itu medalim lor mambah ora. Yo iya taleni enaleni anggrek rapiah ra ono. Nggo kenean cendet. Ah, baik ya. Iwat mandiri wati. Ikel super.
Bisa apa? Ini pat. Ini soran. Jalan Remoro tak planet kayak gini. Kabar yang perlu tuh dulu langsung peruang ke Nara Ibar. Makan, terang wahyu ke tadi Remoro. Terus gitu ya. Oh, langsung di, oh ini, langsung di kuasa koyo ketemuan di Nara Ibar. Yeah, thank you.